tur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe toan kuatel we sulap pondon dunyo kaneng lanangan liyo omongmu mencla mencre wewe toan lonte. Wes dikandani karo dulurku sing ngerti yen jangan karo sisri aja dibablas ke rapi amarga dioyak-oyak karo emboke sing galak sing gawene mencak-mencak koyo asu arep manak yo kabeh dipupus wae mungkin wes dadi cutune yo aku mung ndonga wae iso langgeng salawase suwe-suwe aku kroso saploke aku bar tiba sing maune kowe setya saiki malah bali lo sing pertama tak kunangi ana SMS sing gateli gandeng aku ra cukup bukti kepeksone yo tak ampuni saya suwe malah ndodro rumangsamu aku wuton dilalah Gusti ra trimo ndutuke neng arep moto. Aku pas karo koncoku golek mangan sore metu dilalah koncoku nyawang si sisri karo lanangan kowe karo entong gladak mlakumu sajak kepenak kowe ra gagas kiwa tengen moto pusing lak madeng rupamu koyo mbokmu pesek tur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe toan kuatel wes sulap pondon dunyo kaneng lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe toan lonte. Banjur sisri tak takoki kowe saka lunga nang dipomo aku ra ngonangi tekan besok mbok apusi kudune ngedol produkmu kok malah ngedol awakmu saploke dadi SPG kelakuanmu kaya lonte. Kowe wis ketok aslimu kowe sekongkol karo mbokmu kowe mbokmu karo untamu pas metu ngerti bocahku kaya ngono ngomongi kanca sing kenal lagi telung dino wong kowe tau karo unta kencan nganti ngetuk nyukjo kowe mau diiming-imingi sak piknik nang luar negeri jebule kepati yosri kowe dadi budak peli kowe ra njogo harga dirimu mungkin wis dadi sifatmu dituku kok kekatok ro sepatu kowe wis iso dijak kentu yo dasare untung glarak barang second tetep dijiak ngone sisri dicukur cepak bolongane yo mesti kopra omomu unta wis bali nek negarane paling uli ra mungkin ngejak kowe sri merko untane wis rabi rupamu koyo mbokmu pesek tur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe toan kuatel wis sulap pondon dunyo kaneng lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe toan lonte. Soko koncomu koncoku wis cukup sandiwaramu sing ngapusi keluargaku aku jane ning omahmu mung njaluk surat nikahku dinggo ngurus sidangku pisahan karo awakmu ninggo aku mbok angel-angel sifatmu marai jengkel ngomongi anggo lapor RW kan iso diselesaikke aku jane mesakne kowe nasibmu kok kaya ngene yo wis trimon wae sing gawe yo kowe dhewe apa kowe yo ora isin tanggamu paling gombatin anak mbokmu muk loro tur kabeh dipegat bojo yo mungkin kuwi dalane kabeh gusti sing nentokke komo kowe ra neko-neko nasibmu yo mungkin beda mulo urip kujuan ojo seneng sembarangan soyo meneh kowe wedoan ojo seneng petakilan wis cukup sakmene wae critane ra tak teruske aku mbok njaluk tungane dan cepet pisahane rupamu koyo mbokmu pesek tur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe toan kuatel wis sulap pondon dunyo kaneng lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe toan lonte. Rupamu koyo mbokmu pesek tur ora mutu sifatmu kawe cengkel wewe toan kuatel wis sulap pondon dunyo kaneng lanangan liyo omongmu mencla mencle wewe toan lonte.